Monggo para kanca sepo tinduk gimana ya. Undi miki pon ya. Kala nduk. Kayak jenenge tukang sone Pak Kangko jenenge Mbah Bandi. Wes dituthuk wis muni dereng. Sampun. Oh, sampun. Setiap kali berjumpa dengan Pak Kangko, kamu sudah menunjukkan kemajuan yang luar biasa. Nggih. Sampeyan juging iso pas karo iramane nggih ben ora pas lho sampeyan. Nggih. Ora pas. Saiki kok iso pas ngono ya, Nduk? Sampeyan menyimak po? Latihan po? Ala kula ngasal wingi. Ngasal kula njogete. Ngasar piye? Ngasal. Asal to? Ngasal. Oh, ngasal. Nggih. Oh, ala asal ngoten mawon waton krungu dijogeti ngoten nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Kuwi jenenge ngerti Wiraga, Wirama karo Wirasa. Nggih, nek sekolah kula enten. Oh, ngono. Ah, ya syukur. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Cahayu. Deh. Sampeyan teko kono karo teko kene kok beda nggih. Kok beda piye to? Apane sing beda kok kono karo kok kene kok beda apane? Maksude nggih. Maksude piye? Irunge ning kene rada mendhelep, ning kono rada napa? Bangir. Nggih. Oh. Bedane apa lho umur kene karo kono lho? Wong ngelokne irungku pesek ngono apa sampean? Nggih, no. Ora apa-apa. Pesek sing penting kena nggih ambekan. Arep wong bangir lek ora kena nggih ambekan? Ya. Mati lah ya. Heeh, sampean yo ngono kok. Sampeyan jajal madhep rono. Lah madhep rono tak sawang kok iringan ya. Kuwi ana paribasan silep godhong ganyong. Nggih. Artine apa? Ngerti ra? Silep godhong ganyong iki ngerti ra artine? Irunge mendelep, bathuke nonong. Lah. Dadi awake dhewe padha-padha le pesek ya. Nggih. Lah apa-apa. Pesek iki ambekane malah ngirit kok. Iso suwi ya ta? Nggih. Ha iya. Nggih. Saman ngerti ra? Bengi iki ditimbali sowan sapa? Maksude? Lho. Maksudnya ditanggap sapa ngono lho, Nduk? Mbah Siran. Mbah Siran. Nggih. Karo sapa? Garwane Mbah Siran asmane sapa? Utami. Bu Parmi. Kok yo apal sampean? Bu Parmi. Heeh. Li kula ngomong kula. Kolo. Nggih, kula ngomongnya Utami ya. Oh, mau Utami kleru ya. Nggih. Mbah Parmi. Nggih, Mbah Parmi. Karo Mbah Siran. Mbah Siran. Wis ketemu karo beliaunya. Dereng. Kula Dereng. mboten ndelok teng pundi to. Lah piyaine teng dalem mriku. Niku lho sing ngajeng niku lho. Iya, nggae kopiane lho. Lah iya kampus sing ndi? Kae lho. Masa ra kok? Heeh, iya. Mbah Siran iki kerep nyusul sampean, mula sampean ya ditimbali sowan rene. Guyu apa? Sampeyan kok kaya kucing to tangane loro ning kono. Kucing grawuk raimu kuwi. Biasane kan kucing nyakari kuwi to. Oh iya, ngene ya. Nggih. Gocekan nduk iki gocekan. Oh, nggih. Nggih ora rubuh. Jadi matur nuwun kalih Mbah Siran. Nggih. Ayo matur nuwun piye dengan kata-kata? Matur suwun nggih Mbah Siran, Mbah Parmi, sampun nanggap kula mugi-mugi uripe sehat. Sik. Aja uripe, Nduk. Dibasane sing halus. Mugi-mugi gesangipun. Oh nggih, mugi-mugi gesangipun Heeh. Dipun paringi sehat. Heeh. Rezekine kuwatah. Lancar. Putra-putrine sehat. Terus soleh Putune yo solehah. Putune yo ditungakne.
Putune. Putuno. Heeh, ya putune. Putune. Heeh, putu karo buyut wis duwe. Oh, nggih. Nggih, nggih. Putu buyut sedaya mawon. Nggih. Dipun paringi soleh lan Soleha. solehan. Pak Dalan iki nggone sumpit nggih lho. Oh iya. Tapi apa teko mburi kono nggih. Mburi kono. Iya mburi kono. Iya kono. Wakeh penontonnya. Iya, heeh. Sawan para mburi kene. Ingun enek ora sing delok. Enak ora? Ra ketok. Iya. Sing pengen menyaksikan penampilan kamu selanjutnya. Nggih, mugi-mugi kula lancar ben boten ngecewakan masyarakat sini. Iya. Terutama tidak mengecewakan. Tidak mengecewakan Mbah. Mbah sapa? Mbah Siran kali Mbah Parmi. Iya, bayare sampean sing bayari beliaunya. Nggih. Mau jane arep masalah bayaran ning mburi ya. Oh iya. Delok wong-wong ra pantes. Nyapa mendelik. Kuwi gayamu. Sajae kaya wong gerang. Bayaran ning mburi disawang ora pantes. Nah. Nggih no. Bayaran mikir keri sing penting karya ya. Nggih. Mula sampean sudah mulai dikenal dan sudah banyak yang mengisi dan sing mumbul bakal ke depannya. Dadi kaya Mbak Liken Salindri, almarhum Mega, kali Mbak Lintang Kairo. Betul. So nek wis kondang aja lari karo Pak Kangkol ya. Nggih, tak mudhune. Apa nih regane ta? Nggih lho. Ya oke, siap. Mergo langgone waduh kuwi nggih, rodok mundak titik. Oh iya, heeh. Jare duit pikir kari. Ya, ora masalah. Nggih. Sampe nek berkarya dengan baik regamu iki iso munggah karepe dhewe. Siap. Siap toh? Siap. Oke. Napa niki? Requestaken Mbah Siran nyuwun didhisikne kutut manggung. Oke, siap. Oke, tapi kok tak nentu dibantu kali Mbak Compe nggih. Compe, ora compe. Compe. Ya. Compe. Compe kok compe. Ya. Nggih. Kutut manggung. Nggih, kutut manggung. Ya. Nggih. Ya jajal kaya ngopo? Suaramu mengko kutut manggung ki angel. Engko dibacetke kudu nyongklang ya, Nduk ya. Nggih, sik kula mau ngasih ngelop untung bapakku kuwi. Sik kula mau kasih lop untuk Bapak Pak Pung. Pak Pung, wah ya. Sing biasane ngepas kula teng TikTok niki. Weh, Pak Pung, wah ya. Maaf, kamu jangan gelo ya malam hari ini Mas Kasih tidak hadir. Mboten napa-napa. Yang penting Pak Dodo hadir. Nggih. Ya. Tapi kula pomone Mas Kasih renten, Pak Dodo ra enten. Terus Diganteni sapa? diganteni Pak Pung kae. Lah pomone Pak Pung ra enten. Pak Pung ra enek diganteni Mbah Tahan sing enom. Sapa Mbah Tahan. Ora tahan. Tahan. Ora tahan. Jenenge Pak Sutahan. Oh. Pak Sune ora tahan. Piye ya? Sutahan kuwi ora pedhot, Nduk. Oh, nggih. Su ki luwih, tahan ki rasa. Nggih, Lin siap. luwih turta kuat bertahan. Nggih. Mengarungi bahtera rumah tangga. Sik to, Mas Ferdi padahal kek kula kutut manggung sing pertama teng Sambi Jajar niku lho. Iki mentole kok ora balik-balik. Urung mari pancen ya dingoni kok, Nduk. Ora dimarahi. Wih gawan bayi ya. Oh, gawan bayi. Wis to kula tak nyanyi sik. Yo nyanyi yo. Nggih, larase Mas. Yo. Duh, larase Mas. Nggih, saiki kula mboten nada saiki. Ora nada ya? Nada sing niku lho. Nada sing musik. Nggih. Nek gamelan larase. Nggih. Gamelan ki larase nek pira? Loro. Telu. Wis opo to? Slendro. Pelok. Pelok barang. Oh, nggih. Telu. Nyapa kok pelok barang gitu Pak Dendang? Ya kan barang ki enek pine. Oh, nggih. Jane wis slendro karo pelok asline. Anjing Pak Dendang. Iya.
Wayahe wis ngono ya. Nggih. Ora maca, ora mikir, lepas luar biasa. Kowe tapi kok lali bantu nggih. Bantu, oke. Urung latihan. Aduh. Paraku luar biasa Bapak Ibu sedaya niki pancen bocah ajaib lagek kelas 3 SD kelas 4 Pak Dalam. wis munggah to Nggih. tak kira lek ndongkol iya kowe iki pengawak apa tiba kemil lho Nggih. tiba kemil iki sampean lagek nembange gero segone metu Beh. ha Tapi kok aku dibagi ya, Bro? dibagi dibagi tenang ae kok dibagi Mas Freddy Oke. nah ya terus Neng pelah haha haha kanca-kanca tepuk tangan Banduk Kimura luar biasa. Gen. Suaramu iso menghipnotis penonton semene kae. Bareng sama nembang krungu suaramu kabeh meneng cep. Wis to. Wedang diseleke, rokok dimut tok. Luar biasa temenan. Ayo terus. Luar biasa. Tambah to bodine kaya dangkel jati. Suarane luar biasa. Ora ngerti deh. Yo, dangkel. Wah, ngabani sing sing sama nabanimu sapa? Iku sing gong. Tabuh gong. Nggih. Ya, sing nabuh gong. Sing ngerti ora sampean jenenge sing nabuh gong sapa? Ra ketok. Oh. Jenenge niku Mas Togok. Hah? Mas Togok. Togok. Iya. Tak celuken, Mas Togok kok nyauri. Ya celuken. Celuken. Mas Togok. Mas Togok. Ya, oke. Sing banter, Mas Togok. Mas Togok. Oh nggih. Oh iya itu. Mas Togok.
Ora ketok nduk masalahe yo ning nggon jero gong kan tak ketok. Peteng. Wonge lemu apa kuru apa-apa. Wah, ora ketok mergo ning jero gong wis peteng gek raine yo wireng dadi ora ketok. Iya. Ya. No ne. Ya. Monggo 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 alah monggo monggo kemangga kemangga monggo monggo midanget tangsa Iya. Jos. Lenggahipun Mbah Siran. Rawuhipun Basiran Mbah Parmi. Iya, nggih. Mau siap-siap Mbah Siran arep nyawer nduk. Nggih, siap, Mas. Heeh. Berarti penak no. Bayaran plus sawer. Heeh. Penak ya. Nggih, penak. Dadi sampean seneng tenan ya. Tapi kurang siji. Raji apa? Lah sampean rasa ngoni. Oh, aku ya kon nyawer. Yo nggih. Oke, siap. Kok sik Iya ya. Lali lah. sore sore nyoleyok Masuk lagi, Dok. Manu itu mung penampilan ning lek mau maca kok saya suwi saya apik saya ayu to. Sing macake sapa? Ibu guru saya. Oh, ngoten. Pipine dikai abang-abang kaya Bastito nyuwung. Kene iki lho ketek abang-abangnya jenenge apa? Pipi abang-abang jenenge apa, Bu? Blush on ya? Blush on. Berarti
sindene sampean berarti ya dikaplongi wong. Ora, kaya ngono kene abang lho, Nduk. Oh, nggih. Heeh. Weh, alise kaya uler geni. Duh. Jas. Yuk, lanjut. Pakan nono Ya. Iya. Yen tan weruh yo Ayo, Mbak Retno Jongbe, kancana nondoki murane ayo. Udo nyunglang. Nah, iki bodine meh padha, Nduk. Ya. Ini mikir, Mbak Jongbe. Thank you.
sawang kaya ibu dan anak. Ora. Kok iso ora? Kakak po? Kakak adik po? Nggih Pak, anak kula asline sementan iki. Oh, ngono. Ibu dan anak. Ya. Ngopo Mbak anu Kimora, awakmu kok ngefan banget karo Retno Congbe ngopo? Ngomong ngoten karo piyayine. Ngopo? Hah? Rasa grogi sayang. Nek kamu ngomongnya apik, aku seneng. Nek engko nek ngomong elek sikilmu tak idak lho. Ngomong elek apa? Contone? Misalnya ngelek-ngelek aku engko tak idak sikilmu. Lah popone sing Mas Ferdi sing tak lok nih. Ya aja wong kuwi mantanku lho. Weh. Ya Pret. Ya Pret ya. Ini luar biasa loh Pak. Luar biasanya piye? Luar biasa. Atasnya bocah pinten tahun dok? 10 tahun. 10 tahun. 9 tahun. 9 tahun. Wis iso ngapalke lagu, ngapalke gending, mudeng laras, mudeng wirama, mudeng rasa, mudeng duit, Bek. Kuwi. Iya. Luar biasa, Pak. Kowe gelem ngakoni utawa ora, bayaranmu jek akeh Kimora timbang kowe. Iya apa ora? Ya ora to, Pak. Mosok ternyata oke Kimora to. Oke Kimora. Ya Allah. Kimora iki 2 juta. Kowe piro? 250. Kowe sak klosone, ya. Sak bire, ya. Serendah itukah aku? Nggih mboten napa-napa to, Pak. Iya, iya. Yang penting dharma kabudayan. Ya dharma kabudayan, oke. Siap. Iki mau sampean arep nembang apa, Kim? Apa? Sing saka ngomah mok siap nek arep nembang apa? Kula badhe nembang langgam kadung tresno bawa asmarandana slendro miring. Iya. Iya. Slendro nganggo miring. Nggih. Oh, iya iya. Engko nek enek salahe ge dibeneni karo Mbak Retno ya. Siap. Mergo iki senior. Siap. Senior. Sesepuh. Napa to kok ngefan? Ngefan ngopo sebabe? Ngapa sayang? Mbak Retno cantik. Alhamdulillah. Terus bodine ya rada elek titik tapi yo. Nggih, bagus wis bagus. Terus bokonge semok. Bokonge semok, heeh. Nggih, terus kula nggih lak pomone klentu dibantu. Api kanduk atine Mbak Retno. Nggih, terus teng sambi jajar kula dijak kare Mbak Retno niku. Dijak. Nggih. Oh, dijak nyandi. Ya teng sambi jajar niku sing sing nggih sing keloro sing ketemu Pak Sadan, Pak Sadan sapa? Pak Kangko. Oh, Pak Kangko kok Mas Saddam Hussein iki ya jenenge. Nggih, kula iki lemot kula niki. Oh iya, heeh. Jajal ya. Nggih. Engko bar bawa rampung mengke Mbah Siran diaturi tindak panggung. Oke, siap. Nyawer sampean wis disurapne duwite. Tenang. Tenan. Tenan iya. Mula nembang sik sing apik. Golek sak. Nggih. Nek enek salah ge diberi Mbak Retno. Nggih. Oke iya Kim. Kayak iya Kim aku ya. Tapi neng kene mboten niku. Kula sing kok niki yen wengi rumangsa rina napa wi? Lah sing Kuwi salah, adminnya salah kuwi. Kula sing rina wengi kuwi lho. oh rino wengi ya. Nggih. Oh iya iya. Kita aku ora ya. Ya. Rino wengi jajal piye coba. Coba. Rina wengi dadi ati tanpa dahar tanpa
nanong jero ati kadung tresno Anliyo amung dipalarke barang ya Ramane iso. Iso lho Pak, pinter lho. Monggo latihan ora dipalarke to? nggih Niku kok biasa Dipalarke mudeng ora? Dipalarke ngerti ora? dipalarke niku napa Dipalarke iki dikendangi. Diiringi. Diiringi. Gamelan bawa diiringi gamelan. Nano. kok iso ngono nggih Pak kok iso ngono nggih Iso. Iso. Iki jenenge dipalarke. nggih dipelarani Monggo Mbak Retno, Mbah Siran. Nek badhe tindak panggung badhe nyawer nduk Kimora, monggo. Kalian panjenengane Bapak Marianto, so Pak Nyodi karo Pak Yoto menawi badhe tindak panggung, badhe nyawer nduk Kimora, dipersilakan sarunge nembang. Ya, ngono. Ya. Monggo Mbak Siran. Tuluk. Dijaluk neh kok gak sida double. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih, Dedeng. Sedaya sinden dipun sawer kalian Mbah Siran, nggih. Wis nanggap jek nyawer. Nyawer piye? Ya. Jan sembodo Mbah Siran. Panjang umur sehat selalu, Mbah. Amin. Dasare gede dhuwur. Iya. Prasaja. Sederhana. Enggak Duwite akeh. Heeh. Senengane nyangoni wong. Kandhani kok. Lah iya. Matur suwun, Mbah Siran. Terus saya turah niku. Terus saya turah, Mbah. Nggih, kula gawakne napa? Alah. Wis to. Kimora kamu tuh kalau udah make up tuh kamu tuh dikoreksi Mbak Cumpe ini ya. Dikoreksi piye? Kamu tuh kalau udah rapi-rapi gini kalau kukur-kukur ndas itu jangan ini loh Kim. Ojo sing alon-alon. Ini ki ben gak udar, dijogo ngono lho. Setelah ini kamu harus belajar make up sendiri.